kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong e. Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo, situ Bondo, situ sini. Kleru e. Wah, komplit Pak Njaba wis wah. Ndara Werkudara ning njaba, Ndara Garkaca ning njaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Oh iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Nang raine elek-elek, Pak. Ya wis bagus. Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik legegekugek sadulita mel Ndara kula Den
Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha Kakang. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Semar. Ndak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus. Ya Siwa Semar ndak tampa. Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paribih dayana ing kasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Nuninggi. Enten apa, Den? Kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wondene ingkang kawiwaha tananaya kejaba mung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar nggih. Sabanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar mara gage matura. Leh kula ajeng ewuh niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Ngarepe dijogeti Wanara Seta, mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing jagat wasisaning Ubathara. Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap? Pun tanggap pripun? Gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara. Ya kuwi aran Gajah Setu Banda. Wanara Seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana papane ing kasuwargan ya papane ana ing Suralaya. Wondene Nalindra Sewu Negara tanana kejaba amung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu. Bambang Senet bakal kelakon dadi
sarta mengku garwa putri saka negara Ndarawati Kakang Nayantaka. Marika den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani Gandayani. Ning kula mboten ajeng wantun. Wong sampeyan iku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak. Kula mboten ajeng wantun utusan kalih ndara-ndara kula. Kakang Semar. Aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lukananta. Yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Aku sing bakal lumarap ning negara ing Singgelapura bakal nyuwun ngampil Nalindra sewu negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar, aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wanoman ing Kendali Sodo. Bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setubanda. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka, Kakang Semar. Senet kula wonten dawuh Rama. Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara-ndaramu sing arep golek srasan manten. Supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon. Lajeng keparingipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku wis sawiga samapta ing gati sawiga ing diri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Andya bala Pandhawa ya gumulung. Bagong, dalem Pak. Nuwun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petro kowe nderekno Ndara Werkudara. Wis siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Traya, ya Rang ya.
para rek mangusramya ngambrang kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Pedro ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribeti laku lah pripun to supaya enggal ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela napa kula ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe Aji Bandung Bondowoso kula duwe aji Maisa Jenar wah yen pancen ngono ndereka sakarepmu oke aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana nggih ngestakaken dawuh miat langaning kalangguan aglar pandhan moncar tinon lir kekonang surum sorotetan padang nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantabi sampun kinten kula cumalena karana nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna wah Prabu bisa warna yen ana luputku aku nyuwun pangapura mboten dados menapa Raden ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku satria ing Jodipati Raden Werkudara jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara satriya Jodipati Raden Werkudara ya pancen bener kowe lah dalah lah persasat kadidene kejukurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono kula saged sak pejagung kaliyan Raden Werkudara biya negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung
Mongko kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden. Sedaya para kawula satemasami kedanan Kanjeng Andika Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun satring Madukara. Raden jangan nongko. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Iki Lurah Petruk. Nggih. Welah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ndora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih, nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Semar Badran, Kakang Semar Badranaya. Iya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau tadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan ngersaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake ratu 1000 negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujute ratu 1000 negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden kula aturi kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangke badhe ngirit ratu 1000 negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darmakusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Wonten dawuh sinuwun. Padukung nimbali dhateng ngabdi para Nalindra, Nalindra 1000 negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sanya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala ratu 1000 negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa Bathara Lintang dadi pengantu-antune Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki. Sewawi kula dherekaken sinuwun.
mubang wangaruna ati netrane nganggo rapo kini dungane engkung lir wuwu sing pine panca bebetoke ngayam ana mrak manguh ing pagakan ora kaya madeg ana ing kayuwangan jonggring salaka mangung siring sata kura kambaung kesro katite merut layut sagung praratu enget sang kapilayu sang satama ing Kakang Narada kunapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara dalah kencang warudayang pak pong bola ngali codhe sapa sing gawe Arjuna Sawandi inggih Kakang tumunten ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun lilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debuk swasa pupus cindhe parijata kencana boten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya nuwun sewu lho Di, nuwun sewu. Mestinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing raka ing Sidhe Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momeng disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik kula nuwun sewu lho. Mangke panjenengan mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing Kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho Dik. Ulun maring adhayu. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Alhamdulillah. Oh, alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to, Le. Bae bejane adimu Winala Gareng. Nggih, matur nuwun nggih Pukulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih Pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Kanana liya keja banget atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi si Kumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan.
kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tatit apa ing kita aturake. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit. Malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kalawan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Di kula dherekaken Di. Sing langit kelapelan katon lir kincanging risang mawe gandrung iladal mboten kanthi kanyana-nyana menika rawuhipun anggir Gatutkaca. Iya Siwanoman kalian Bagong. Iya Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki Lurah Bagong. Heeh nyok. Malah nyok ora. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni kok. Aja. Pateni. Wih lah iki Lurah Bagong niku ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah. Arang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakangan Siwanoman wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Inggih, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, panjenengan kok terus pundi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Kang Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantukke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten Ki Lurah Bagong? Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu nasra-srahan kethek putih ingkang kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho, nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika ngos-ngosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe ku tek tuwa mung joget dhewe tok ndek-ndek ngono apa. Lagune sing cedhak-cedhak wae engko liwung. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa,
tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama Tunggal Bayu, Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka ing Wanatik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, iki apa e? Iki telale. Wah, ya. Telale iki nek yahene iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah isono tok telalene. Waduh. Kenapa Bagong Disemprot nganggo banyu e. Weh Gajah Setubanda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal Werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk swarane. Nenggih lampahing Gajah Setubanda miwah Sang Anoman inggih sarengan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negari nggih saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madyaning Karang Kadempel katingal bombong Lurah Semar Badranaya. Yata laruta saking kutha Sangkura kula yen namutusa Sang Sri
Kakang Semar, kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manik Maya, matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya. Iya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangan. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan, Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo, situ sini. Kleru Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara werku Dara ning jaba, Ndara Garkaca ning jaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Ning raine elek-elek, Pak. Ya wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki jenenge tunjun. Tunjun. Lho nabuhi mempeng e. Wah, ning ketok dawa banget Joko. Wah iya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok terus. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entona. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Ndarawati yo. Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Ngarang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis keladuk yuswa parandene. Ngenyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kamajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Swasa. Nalika semanten gamelan Lokananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen Kebo Gira ngirit laku ning Piranganten.
Ing wingking Raden Werkudara lumampah galiah-galiah kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Ki Lurah Semar nalika semanten mawi beskap tuwin jarik nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Ki Lurah Nalagaring nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon nganggo klambi lurik nganggo jarik nganggo keris kuwalik parandiring mangke datane taus dening Ki Lurah Nalagaring Ki Lurah Petra kantong bolong semanten ugi Ki Lurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek sinambi nampi dhuwit recehan Ki Lurah Bagong wis prateng negari Ndarawati Ganjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar, baguse ora mantra-mantra. Meh wae jampi sinigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing Wisatata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana Gamelan Lokananta sing larape adiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negaring Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing larapke pun komplit lah dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak walangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapak. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Adi menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Mandha dituthuk sirahe. Rasane semandeng Nes. Nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak swara-swara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaringana barokah saka panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang lara temon nyata kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu.
Lah iki rek Abimanyu to, kasinggihan wae. Oh, la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senen karo Endang Loro Temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Senen ki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong atene ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mutut. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang kene kabeh iki dareng apa? Kok ya iki ya ngapa to ya? Petruk ki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ayo wis Gong ya. Oh, senengane sok. Ki sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparing. Iki sinuwun sapa? Raden Ndara Sencaki kek wedang. Heeh. Udawa iki wedang. Putih wae iki. Kok putih nyumbange men 50 iki. Ketok soalnya apa Udawa? Iya, ada. Sopo kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Walah, nek ora tak aturke sinuwun, Darawati ora rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Ngadangku sepuh sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggong Suratamtaha Nirbayana. Ora salah, sampe dhewe. Panos maring gandalan sekertane kawane blesanan. Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku karepe dhewe gawe sungsang pawana balik kono ati balat. Balatara. Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadembel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu Loro Temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Senen lakon dawuh karo Ndang Loro Temon. Aku ora iso ngrapeke Lesmana Mantra Kumara. Wirang bebarang aku isin karo Kyai Prabu Jayadana. Bae. Meneng ora? Wah, ajan. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya. Lah kene digetak Petruk kowe gila. Balekke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni iki mau. Ora sastra-sastra. Kok Prabu lha tulis sareh. Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa tak takon. Nek udu gaweanmu gaweane sapa? Nyatane Semar derajate kaceple iso ngaturake stra-strahan sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten
Mboten perkawis antawisipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkawis pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti ki mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati. Mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe seprono sune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nyepelekke. Kok kowe. Yo, nek sing ngene iki malang kerik ngene iki, yo. Ayo. Ayo, nek nyataren ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya. Wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sret menika sinten? Lara temen menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sret menika Abimanyu, lara temen menika Siti Sendari. Wah, lah kok ora omong mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalenjang lara temen. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Gong. Kepruken sirahe iki, Gong. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi, Gong. Nggih. Bajigur. Anak ratu dithuki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana bali. Kula ajeng Rabi bali ya. Ora bali ae. Biar. Madangi jagat mungup-mungup sapucak ing wukir marebak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung Purnaden yo. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badar. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian. Ngantos muka jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah. Yo. Purnaning gati sura sudrajaning kang rat Suh brasta tekaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih Ndara. Yo Semar.